Semangsa itu murun sebuah jenat ila sama idunya maring langit dunyo berarti langit singsak ngesot diwini nalura mengkomilsan sebuah jenat ila asfala maring arah ngesot min usagi langit usagi dunyo faidah mongkain dalam nalikani mirsani sebuah jenat gua utaikan jenat iku berhancur tetap mengukus. Rasulullah melihat mendung kaya nampun kala esun ngene pedut berhaj wa dukhalun lan kalau utawa pedut wa aswatun lan biro-biro suara faqala nuri tangkut sapa kanjeng Nabi ma iku apa hadza kaya iki pedut pedut utawa mendung ya Jibril wa malaikat Jibril kala jawab iso malaikat Jibril dan di kaya iki pedut pedut atas dut esun asn kaya pun ibu asyaya dinu biro-biro setan ibu asyaya dinu biro-biro setan yakumuna kang bodo nutupi yakumuna kang bodo nutupi sopo setan uyuna bani adama ing biro-biro peningale anak turune mbah Nabi Adam layan fakaruna kang ora mikir-mikir soko Bani Adam fi malakutis samawati ing dalem piro-piro keratoni piro-piro langit wal ardi lan bumi. Jadi kuwi golongane setan sing tugase niku nutup utake manungsa gen ora berpikir gen ora berpikir adal tafakkur sa'ah khairun min alfi sholah mampu. Jadi mikir sak menit kuwi luwih apik timbang sewu solatan atau sewu ibadah. Jadi ini jenengan gak piambak ngoten kok mikir nyawang napa nyawang watu ya Allah watu niku makhluk jenengan. Mikir ya Allah watu iki makhluk jenengan. Kamangka watu kamangka padha-padha makhluk kula iki makhluk jenengan watu niku ya makhluk jenengan. Lah waktu ini menjadikan cipta ini dapat tondo kekuasaan panjenengan. Jadi nyimpul-nyimpul ini alhamdulillah kemudian ora dadi waktu kaya ngono kuwi. Maksud itu jadi kon mikir. Lan sing garai nopo ketutupe fikir
ira li bani adam ana mriki iku setan. Dadi dialih ning ben roh apa-apa iki ora eling Gusti Allah. Dialih sing tukang ngalih iku asyaitinu yahumuna ala ayuni bani adam yatafakkaruna fi malakutis samawati wal ardh. Walamma dzalika lamun ora ana utahe mungkono-mungkono penutupe setan lalu mongko padha mongko yekti padha mirsani sapa anak turune Nabi Adam wa awake dhewe niku al ajaibah ing pira-pira perkara kang gawake seandainya setan niku mboten nutup pikirane awake dhewe ben roh apa-apa niku dipikir terus dibarengi dening Gusti Allah niku teng alam donya niku akan mendapatkan sesuatu yang mengagumkan. Ini berpikir terus ini eling dengan Gusti Allah. Terus cerita nih Nabi Ibrahim nih, Nabi Ibrahim itu tenjuru hati nih gelisah. Saja nih aku ini makhluk, mestinya makhluk yang enek sing nyipta nih. Padahal warga sekitar saya itu setiap hari nyembah patung sampai makdiku keluargaku enek sing tukang nyuple pangeran. Jadi keluargane Nabi Ibrahim niku enten sing tukang gawe patung. Haba niku lek teng Al-Qur'an niku senes bapak Nabi Ibrahim. Jadi keluarga niku enten sing dawane makdine niku napa. Senes bapak Nabi Ibrahim, lek bapak Nabi Ibrahim tukang gawe patung niku ora jelas. Maksud Nabi terus bapake tukang gawe perkara sing boten sae kan. Jadi aba. Jadi suatu ketika Nabi Ibrahim itu nyuwun ning ngapura teng istilahnya teng niku bapak, tapi senes bapak seperti kita tafsir. Dan itu berpikir terus, mosok to pangeran kok digawe. Pangeran kok digawe sing gawe, ini gak mungkin to. Mestine pangeran itu nyiptane makhluk. Ora kok pangeran nyiptane makhluk terus makhluk nyiptane pangeran, kok bulat gitu. Itu gelisah. Jadi mosok pangeran kok diciptakne manusa terus disembah. Terus lek dijauhi mek menengae. Iku bisa. Bari wonten enjing roh sengenge muncul. Iki mesti pangeran. Roh sengenge muncul. Iki berpikir, pasti berpikir ngoten. Sengenge muncul iki mesti pangeran. Soale sak ngalam donya iki napa disinari kalian sengenge. Lah bareng sore lho ilang. Loh, mestine nek jenenge pangeran iki ora ilang. Jadi mikir terus. Padahal kan nyelotongi enten bulan lho, iki mesti pangeran. Mesti pangeran. Padahal kan terus ngyakini lek rembulan iki pangeran. Lah bareng esuk rembulan iki ilang. Ora mungkin. Nek pangeran ilang iki ora mungkin. Pangeran iki kudu bakok. Tengenopo sifat wujud kita bakok wujud Gusti Allah ku yakin wujud Gusti Allah kita wonten saat dunia enten zaman saat dunia supaya enten kita bakok itu langgeng ini ku buatin sirno salah jadi ini sering ini sirno pada bulan sirno itu mesti ini di dunia. Dan ganti berpikir seperti yang tadi ini menemukan ternyata pengirani Nabi Ibrahim itu Gusti Allah. Kalian dipun paringin apa? Wahyu kalian Gusti Allah dipun paringin apa? Ilhamnya. Dan dengan berpikir pun ternyata Nabi Ibrahim mendapatkan al-ajaib. Lalu awake dhewe carane berpikir ya kan ngaji ngene iki. Gitu. Ora iso berpikir dhewe ngoten nek mboten lek cara tarekat kok kudu enten mursyide. Jadi kan pengen usul ila Allah, pengen makrifat usul ila Allah, atine padang, atine tentrem terus dalan, iku kudu duwe mursyid, duwe kiai sing nuntun gen uripe niku bener. Lek awake dhewe carane berpikir iki kalian ngaji ngene. Soale lek kon mikir dhewe ora teko. Jadi ngaji, lain temu ngaji yang terbukti jangan hadir tok niku mungkin tidak utekin, tidak berpikir.
minimal pertama kali sing dijak wong sing ngaji dijak maca alhamdulillah. Maca alhamdulillah kok wis jenengan wis berpikir kon matur nuwun teng Gusti Allah. Maka nek teng tahlilan teng napa pikir bidak niku cara bahamat niku monggo guru diri agen sepindah muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Minimal saat itu juga jenengan niku dijak muji teng Gusti Gusti Allah, tidak berpikir lek uripe awake dhewe iku diparingi nikmat mestine lek diparingi kon matur nuwun. Cara matur nuwun kon maca alhamdulillah. Minimal lek ning acara-acara niku tidak maca alhamdulillah niku jenengan niku yo maca alhamdulillah. Alhamdulillah sik urip minimal niku ya. Alhamdulillah sik iso amukan. Niku padahal lek mboten nekani pengajian itu diura maca alhamdulillah kan orang belum mikir itu. Jadi makanya kurator ini akhir-akhir zaman akhir-akhir itu semakin kata fasilitas seton damel nutupi utek ya wae dhewe gen mboten mboten mikir. Kurator ini kalau ini lecah nom-nom neng di neng di lah rambu HP ini masanya kayak orang rim bener. Nyawa pertama, nyawa kedua di HP ini. Lek orang gua HP ini surat gue nyawa, orang iso ged. Niku padahal cara hakikate lek boten didamel napa? Lek boten didamel tenanan untuk masalah positif yo nggih fasilitas setan damel nutup pikirane awake dhewe gen ora mikir keagungane Gusti Allah. Nyelot akhir sok nyelot kakak banget. Cah nom-nom sing seneng motor-motor, montore malih sing seneng HP, HP ini sing dinengi kaya kula ngene iki. Kadang mboten napa ora diomongne ngoten ya ora mikir tenan iki. Wis arep ndelok HP. Tumarukan nuli nunggam sapa Kanjeng Nabi musyrifan hari wong kang bali. Famarra nuli lewatan sapa Kanjeng Nabi Ba'irun ba'idari bi'airin ya, kelawan montan-montan di Quraishin ke dui kabilah Quraish. Jadi di tengah perjalanan Rasulullah niku mirsani rombongan dalam perjalanan rombongan ini berdagang. Kayak coron rian pedagang niku gawa dagangan ini kan damel damel unta, damel didekek unta. Niku Rasulullah mirsa. Lah mungkin akhir-akhire niku nggih nyatane bener orane napa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Jadi mungkin lek ra percaya karo Isra Mi'rajku aku mau tas roh enek rombongan ning negara kae. Niki ning negara kae. Wis lek ra percaya takonono rombongan kuwi bener ora pas jam semene ning negara kono. Mungkin damel napa damel bukti kebenaran Isra Mi'rajnya Kanjeng Kanjeng. Jadi abot banget iki. Nggih ngiyakine Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kagem para munafikin, para wong-wong sing disekitine Rasulullah, tapi sing munafik pangin banget. Soale cara gawe akal itu mboten mboten mungkin. Wong ora enek pirang detik mosok ngliwati Mekah Madinah, dan itu kau ngliwati Mekah, Mekah teng Palestina, dan itu teng Palestina teng langit sabitu sampai roh cerita kau yang nonton di bawah. Saya umum mau dicerita ni mohon pirang-pirang gino. Dan itu mik orenek pirang detik. Dan itu uang munafik itu kata sing ora percaya. Sigi nabu, sigi cerita nek cerita. Om jowon omong kobet. Jadi mungkin double bukti-bukti tengkan sendiri di daunnya aku mau tas cetok Ba'irun di Quraishin dimakanin yang dalam bangunan kaza dimakan kaza yang dalam bangunan mungkin wa kaza dan mungkin wafiyah lagi itu tetap yang dalam rombongan jamalun utai unta alaihi itu tetap ingatasi jamal jamal itu maknanya ada yang sing maknai unta ada yang sing maknai ganteng Pak
Jamal, Pak Unto. Ini semakin Jamil, Jamal. Ghoror tani utawi karung luru. Jadi Rasulullah panggil, Rasulullah mirsani neng negoro ini enek rombongan unto, enek rombongan sing rombongan niku enek unto sing gowo rong karung. Gororotun rupani gororoh saudaru kang ireng gororotun dan karung baidoa baidoa kang putih. Jadi mirsani unto sing gowo karung ireng karung karung putih. Kalau makada mongko ing dalam semangsa ning beneri di Rasulullah tasih penginggil terus teng dhuure dhuure pas teng dhuure rombongan wasura lan kelmer apa dzalikal baliru mengkono-mengkono unta wangkasar lan pecah apa ngoro wa marra lan liwatan sebuah sebabi di airin kelawan kontan-kontan pedulukan teman-teman kesasar sebuah kontan-kontan bairon ing unta lan kedue kedue rombongan kejamaah kang teman-teman kumpul lagi ing bair suku Banu Fulanin Banu Fulan fa sallamu ulul salam sebuah Nabi alaihim ing atase rombongan. Jadi ketika niku Kanjeng Nabi panggil kalian rombongan terus Kanjeng Nabi ulul salam iku aturaken niku wau mengke akhire damel bukti nek Kanjeng Nabi niku bener-bener perluan kalian iki. Kula ora percaya cepu ana wong sing tau tak tak cepu iki. Jadi keimanan nopo nggih nancepne keimanan zaman Kanjeng Nabi niku sampai kados ngene. Tegus ya Allah takdir pas Isra Mi'raj mohon cepuan nopo rombongan. Saiki benar. Bener apa ora? Ku Amerika nopo tenggong iki mek sak detik jadi SMS kan langsung ke Amerika. Penak saat ini bukti ini penak. Tak dia buatan buatan teko nalar. Isra Mi'raj masuk sak detik teko langit sapiku astronot dari bilang-bilang tahun lagi teko langit ini. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Bihum sabun fi biha. Ar-Rahman ar-Rahim. Al-Mustafa wal-Mustafa wa bin-Amma wal-Fatima kandi berkalan derajat ikun usli kanjeng Nabi kulonyuan ikun tola sakit virus dan ya Allah biha ya Allah biha ya Allah virus ya Fatima ya Allah biha ya Allah biha أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'anna.